Kedanan cengkir ulung ampun kesupen Kang Sanuri aduh dek
Mbok Wari dukun bayi hihihi celek celek bersama Tunas Budaya. Wes cumangkleng swara deleng angunggah kumandanging awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane darenyohake amelong angungkong suarane congker pringulung nyata mulya seni Jawa kebak rasa dadi srana ing sem-seming kapiarsa. Yuk Kang Supri yos bersama Tunas Budaya Indonesia. Gana Audio HR Pro Media. So iya wes cumangkleng swara deleng angunggah kumandanging awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane terenyohake amelong angungkong suarane congker pringulung nyata mulya seni Jawa kebak rasa dadi srana pring sem-seming kapiarsa. Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak ngawe-awe kaku kahati lanangku yen anyawang esem lan kuyumu sayange anakku loro wis tuwa kono prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku ketanan rina wengi mung tansah kelingan kedanan perawan ibarate kodhok gayu lintang tarewangi pati geni pabriye karepe loro atine aku ora bakal rapi mung sliramu kanyata enteni matur manut suwun Bapur Uceng Duren Tugu Kang Mas jadi pasar sapi kalian ireng manis yuk
Bapak harmaninya Indonesia. Nggih Mas Kentung, matur sembah nuwun. Tunas budaya Bobo Darno, Bapak Haji Sudarno SPD. Yuk, yuk. Suk. Donga lan memuji konco mreyang agung mugi pinaringan berkah kang kalangkung seni lengen tayub tansah pinayung ana bisa tetep lestari kaya kuncoro kaya ngene jamane kahanan katon rame mula aja lali marang kebudayane Prapsila lan wirama tansah kudu dijaga aja lali muji syukur langen tayub terus reboko donga lan memuji konjo mreyang agung mugi pinaringan berkah kang kalangkung seni lengen tayub tansah pinayung ana bisa tetep lestari kaya ngrembaka kaya ngene jamane kahanan katon rame mula aja lali marang kebudayane Prapsila lan wirama kudu tansah dijaga aja lali muji syukur langen tayub terus rembaka. Katur kunjuk Kang Mas Demang Depok, Kang Mas Bayu matur sembahing panuwun sehat selalu. Kang Mas Jadi Pasar Sapi, Jadi Bakul Kayu, Jadi kene nyonya panggoda mula ayo sing eling lan waspada limang wektu ayo padha lakonana iku ngono perintahe agama wong urip pancen kebak ing panggoda mula ayo sing eling lan waspada Pak Gewol 5 waktu padha lakonana aja milih karo bojone tangga molimo ayo padha singkirana matan-matan mopo judilan merjaya jaman akhir saja wis tondo-tondo gunung cukruk segara amber golek nyawa sumpah mboten badhe tindak murka becek ketite wong ala ketara dong Gusti sudanentu sakuniki kula tobat ajeng terus belajar ati se matur sembahing panuwun Kang Mas Jadi Bakul Kayu nggih sampun dipun aturi tobat.